Sik, wis to. Wah, iya, aku ngerti nek kowe iki. Wah. Lho, piye to? Apa kowe ngerti mak kerusak-kerusak mau? Mau aku obah terus ngene kuwi. Wah, iya lho. Yo. Aku becik-becik wae, ora ana alangan cawi jopo le. Bentar sino. Lho bener. Kurawa iki sing ruwet iku Kurawa kok. Kurawa mulai aku mau maju, aku meneng wae. Mergo kowe iki salah sawijining satriya sing netepi dharma bekti. Ah ngono lho. Wah Janaka iki ruwet tok mandane. Wah wis, kuwi umpama aku dadi wisang geni. Ku tak kampleng kok Janaka kuwi. Lah bot iki ning kono. Aku iki janjane ngene lho, Antasena. Perkara iki pancen aku iki ora apa kuwi? Ora sarujuk marang tumindake Janaka. Ning dikaya ngopo? Aku iki tetep kudu ngewangi ponakanku. Lesmono mondro kumara ngono lho. Ya ora jelas ngeterke Lesmono. Jelas piye? Sepisan kowe nek kelingan Pak Dewi. Heeh. Kae arep pituk si sapa? Siti Sendari, bojone Abimanyu. Heeh, nanging itu Abimanyu. Heeh. Kowe kewir. Oh, aku kewirangan, Pak. Kapindone. Ya, piye? Pergiwa. Ayo pergiwa kae. Tanya-tanya gak karu-karu gak dikocok. Kamu ngangan meneh. Iya, ngangan meneh. Iya. No. Terus lakon wingi. Apa? Arep kui. Si sopo, Arabi karo Nolawati. Oh, gareng. Anak gareng. Ane ya direbut karo si? Lengkung Kusumo. Lengkung Kusumo. Apa ki arep kewirangan meneh? Kewirangan nok ping papat ki apa ya ono? Lho kuwi malah apik. Ya lho kok apik piye? Lho, aku kuwi tegese ngene iki, aku kuwi dadi pangeran. Sing manut marang kodrating Gusti. Ayo pangeran wirang terus lho ngono. Lho. Weh, Mbah. Mbah Sengkuni. Sing gayeng mawon manjenengan wae jeneng pundi? Eh. Jeneng pundi? Ora kowe iki sagomu perang kok jagongan kaya nyanghek. Lho, kancane iki do kemringet lho. Lah perang niku nggih perang, ning bakune wong suwe ra kepethuk Antasena, yen perlu niku ajeng plojak ten nggen wedangan kula kok. Ora iso, kowe iki kon perang kok didhawuhi perang iki rak gawe geger. Nggih. Iso nyabarke kekarepane si ponakmu Lesmana. Sinten? Ponakmu sering sing Lesmana. Oh, ngoten. Terus kula kudu perang. Lah ya kudu perangmu janjine piye to, Lele? Lah dak perang mau mboten sah perang to, Man. Kabeh niku sedulur. Bener sedulur. Nek nyanggon palagan ngene iki ora ana jeneng sedulur, ora ana sanak kadang. Nek kira-kira ngalang-alangi sing dadi karemu sikat habis. Ini kamu kan ini ajeng kula jatuh wedangan kula lho ini. Perkara nyang wedangan ku. Di pateni sih, aku nek wis mati tidak nyang wedangan. Masa mau beli bacang, jeneng anu pripun. Wis mati kok. Wah. Jadi nyang wedangan ini. Mbok menawa. Tetep ono. Jiwa kasatrianmu, Pak Jwe. Walah, lah, dah tak perang ini. Lo perang rakitang sedih lo. Aku tuh. Oh iya. Kalo nak buatan ayo gotong, buatan enggak, aku perang kudu ngau gaman. Ya, gaman mau apa wae tak ladeni pak. Oh iya, nong kabe gue, haha. Oh cili. Perkara cilik biasanya wong awakmu gede. Wong awak gede ini mesti mung cili. Pusaka kula niki pusaka gotong kok. Ha iku ra suwe-suwe ya. Suwe-suwe ra ya gedhe. Awas, Man. Awas, Man. Alah, Mbah, kok sing hati-hati to, Mbah. Awas. Di tetamani. Ora kuat kok ngeyel iki lho.
pun man. Pun walah jenengan ngeden kecret kabeh. Ampun ngeden-ngeden to. Jane manganku sambel ya mung sithik. Nah. Nanti mriku. Iya. Apa jaman yang melu perkara iki? Iya. Sanom mriku. Dor sasana. Diwiwiti Pak De. Dor sasana jaya. Dor sasana jaya. Ayo le. Ayo le. Ayo le. Mutiar syukur. Syukur. Ayo le. Mati kuat. Yo. Dursasana menang. Dursasana jaya. Jaya matamu. Sampean iku amun. Man, ampun den mriku, man. Iki Pak Musilek. Ampun dan mereka, lagi mereka. Oh. Perang di pengen ngocok melu, ah melu kok sampai aneh kok. Riko. Awas, hei. Ah, awas gue, gue jat, walak si temu. Sosono menang, tur sosono jaya. Man, sampai lo malah ngerekon-ngerekon di gue dong, man. Akhirnya awe semingkir toh. Tengah. Kon yang dimana? Tengah. Kamu cedak-cedak. Oh alah. Pedes. Hah? Aku loro pedes. Wah, menek iki. Dur, mrimun. Kok wis kok jero gedung akeh bintange ya. Efek niku. Iso mukem-mubeng. Ceritane piye kok kowe malah ngaso ning kene kancane do keringeten.
ngaso pripun sampean ora ngrekasake wong piye? Ora ngrasake rekasane wong. Lah. Rekasane piye ayo ngajak. Ket sore kok mung lolalole. Mbok liyane. Ah liyane nggone Semar. Lho. Masa lole nggone Semar. Ana nganggo nggone Semar ya Seneni, begegek ugek. Nek di Seneni ya Selasani. Ditutuke opo piye? Kakang, wis ta, wis cukup pengen ditutuke aku tak golek silian sik. Ayo dinggo wul. Tutuk dinggo wul opong perang kok. Perang kok. Kulino main kuwi. Wis aja dibacutke paperangane Kakang. Lah kok mbok pisah iki piye? Apa aku dikrawedi karo Antasena? Mbah. Masu. Wis sangen iki. Kowe iki kok ya melu perang to, Mbah? Lho, melu no. Kowe iki ngadep ora jecek. Waju. Sawangen iki lho. Gegermu iki wis kerokan ngene kok. Arep melu perang iki, Mbah iki. Ora aja mirang-mirange wong tuwek lho. Kok sih to, Mbah? Lah Pakde iki sangen iki kok ya ngladeni bocah iki lho. Bocah iki sapa? Kowe karo aku tuwa ndi kok ngarani aku bocah? Tegese iki iki lak Pakdene dhewe, mbayar dhewe. Iya. Kaya gelem ngladeni mbok wis aja perang. Antasena iki jane ya isih bocah ning boros tanggalan. Oh, tenan wae nang buri. Ampun maning kaya kucing giling lho maning kuwi. Ajijune. Apa iya? Nur. Aja lali. Awake dhewe iki ya kewajiban bakal njawabke Lesmana Mandraguna. Lah ning ana pepalange iki nek ora diilangi. Lho iki kari ngrungokne kawicaksanane si Wisang geni ra ngono to. Oh iya. Wis ngene. Aku ora arep ana paperangan, ora arep daredah antarane kadangku karo Pakde, Pakdeku karo mbah-mbahku iki. Iya. Wis babakan Endang Kencana Resmi. Tak lilani. Kowe ngalah tenan. Yo. Kowe ngalah tenan. Wis kono boyongen. Kanggo Kakang Semono Ndrokemoro. Sip. Yo. Kowe kuwi satriya sing utama tenan, gelem ngalah, Nger. Jane piye to karo kanca iki? Besok kowe entuk ijol sing luwih ayu. Wis, tak dongake. Wis kono-kono. Yo yen ngono aku tak bali matur nuwun. Ayo bali. Wis kono, dadani manten. Wis kono, dadani manten. Rewangi nganti aku gelut ta wong Kurawa entar malah mbok pasrahke tok iki niat rabi ora. Iya. Sabar. Sabar sing perang aku kowe meneng bae. Aku ki yo ngewangi kok kadoan ngewangi ndonga. Alah pas durake tunggale kan gadut nonton nanti prosesan ngono kuwi. Sik Kakang Gadut Toco, Kakang Antasena. Wah. Galak men to Kang. Ini ngene. Kosek. Atur nafas, tarik nafas, keluarkan. Nah, jan-jan iki ngene lho, Kang. Aku iki ora seneng anane padudon. Mula antare Kakang iki yen to perang, piye? Aku ledos. Oh, lali. Keluarkan. Ora. Karepku kowe, wes. Ngene. Aku iki ngerti karepe Kakang Antasena, Kakang Gadut Kaca iki apik. Membelani marang Wisang Geni nanging mesthine ngono yen to kanthi cara paperangan kuwi ngono orang rampungi perkara nanging malah nambahi perkara mula to mula Kakang sewu dalan sewu cara yen to Endang Kencana Resmi ngono wis pinesti jodho karo Wisang Geni iki bakal ya entuk Wisang Geni mula aku mono golek cara liya bajur sarangmu piye. Mbok menawa anggonku bakal mbuti daya kingko entuk dalan pepadang saka Gusti. Oh, dan kaya mangkono. Yo, tak tutke. Yo, dirembuk. Ayo, bali. Dirembuk karo mlaku, Pak. Yo. Ayo Kakang, Gadut Kaca. Thank you.
rabun lan utan. Puncak angkasa bungkah pratiwi oyote bayu potro Bagus Raden Wisanggeni Antasena tuwin Raden Harya Gatotkaca tumunten anggedruk nggayuh dedel ing antareksa kundur ing kayangan taksina geni ngupadi cara mrih kalaksananing sedya daup lan endang kencana rukmi sungkawaning resenga bagus maweh pangaribawa gara-gara apa to isining kang goro-goring bawana sinturyayah bangun kasaput lebu. Ing akasa menyang gumaludhuk angge geteri dedet mangerwati ngakak guguran graning arga bumi bengkah lindhu molah ombak angunjak anggulung bumi jagat kebekan karusaan utan tangis banjir prihatin. Sirpeng kang goro-goro marengi cuma duling sang yo poro puno kawan.